Lur, iye kabare? Apik-apik wae to. Aja susah sing penting. Urip ki dinikmati, seneng. Ora duwe duit ya kudu seneng. Iki aku duwe cerita lur. Jaman aku isih sekolah. Yo termasuke aku ki ora pinter, bodho. Tapi bijiku apik terus. Mergane apa, Lur? Mergane aku manfaatke wong wedok, Lur. Soale apa? Wong wedok ki kunci untuk menuju sukses. Zaman aku sekolah mesti angger ulangan aku njaluk turun karo kanca-kanca cah wedok. No. Dadi bijiku iso apik walaupun aku bodho. Tapi bijiku apik terus. Soale aku njaluk turune karo wong wedok. No Lur. Dadi wong wedok ki pancen ngeten. Ono Lur. Lah angger ra dituruni ya tak incim. Ayo nek ra mbok turuni engko mulih sekolah tak oweli kowe. Ayo turuni ora? Turuni Lur. Soale apa? Wong wedok wedi nek dioweli ngono. Akhire apa? Bijiku ya apik ngono. Kuwi trik Lur. Yen pomone ora dituruni tenan ya aku ya ora wani ngoweli ngono. Wong ya soale engko mestine wonge jerit-jerit. No. Kuwi jaman sekolahku Lur, kuwi mbiyen ngono kuwi. Dadine aku bodho tapi bijiku apik terus. Disenengi karo gurune ngono Lur. Ha iki beda suwalike. Jaman wis ora sekolah duweni pacar. Wah, iki rekoso Lur. Wis suram pokoke. Rusak, bubrah wis. Lah kok ora bubrah piye? Duwe pacar ya ora elek, samestine golek ya sing rada melek ya to. Patut dijak jagong. Angger amor karo wonge cedhak ngene iki Lur. Wong nyawang wonge mesam-mesem, nyawang bodine kok semloheimen, rusak uteke Lur. Wis bubrah, imane kocar-kacir ya to. Apa meneh manajemen keuvangane. Wah, bubrah. Jebol wis ambyar pokoke. Soale apa ngerti dhewe Lur. En cedhak karo pacare nang ndi mlayune, pikirane wis kok kono kene. Rono rene lah dikeloni penak wis pokoke ngono kuwi. Ajur pokoke wis. Apa meneh isi dompet. Dadi manajemen keuangan iki jebol. Lah kok ora jebol piye saiki? Wong duwe pacar ya mestine, "Mas, kok kuota." "Mas, ayo madang." Wah. "Mas, bensinku entek." Wah. "Mas, pupurku telas." Walah jebol remuk, ajur. Dadi ngadepi wong wedok ki ya enek penake, ya enek susahe Lur. Lah yen wis bebojoan, duwe anak, duwe bojo, wis beda. Wong wedok iso menake, ya iso nyengsarake ning kuncine neng kowe dhewe. Kuncine neng wong lanang. Ayen bojomu ra tau mbok kei dhuwit, ya mestine ya golek gendaan ngono. Ayen bojomu mbok sayang-sayang ya mestine ya kowe ya diservis sing sak apik-apike. Ngono Lur. Ya iki mau cerita-cerita Lur. Menurut piye aja lali subscribe. Subscribe ora bayar, gratis. Ora kelangan apa-apa, wis pokoke ngeten pun.